Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalih Bu Sulis wonten ing channel YouTube Mang Ujang. Dina iki awake dhewe arep sinau bebarengan babagan paugeran tembang macapat. Apa wae to paugerane tembang macapat iku? Kang nomor 1 arane Guru Gatra. Paugeran tembang macapat kang nomor 2 arane Guru Lagu lan kang nomor 3 arane Guru Wilangan. Guru Gatra yaiku cacahe larik saben sakpada tembang. Iki lho tuladhane Guru Gatra ana ing tembang gambuh. Sekar gambuh ping catur iku gatra kang nomor 1. Kang cinatur polah kang kalantur iku gatra kang nomor 2. Tanpa tutur katula-tula katali iku gatra nomor 3. Kadaluwarsa katutuh iku gatra nomor 4. Kapatuh pan dadi awon iku gatra nomor 5. Dadi guru gatrane tembang gambuh iku ana 5. Guru lagu yaiku tibaning swara vokal ana ing pungkasaning gatra. Swara vokal iku apa wae to? Swara vokal utawa huruf vokal iku ana 5 cacahe, yaiku A, I, U, E lan O. Iki lho tuladhane guru lagune tembang macapat gambuh. Gatra sepisan sekar gambuh ping catur. Guru lagune yaiku U. Kenang ngopo kok ora R? Amarga R iku dudu huruf vokal. Gatra kaping 2 kang cinatur polah kang kalantur uga U guru lagune. Gatra nomor 3 tanpa tutur katula-tula katali. Guru lagune yaiku I. Gatra nomor 4 kadaluwarsa katutuh. Guru lagune yaiku U. Lan gatra nomor 5 kapatuh pan dadi awon iku guru lagune O. Dadi guru lagune tembang macapat gambuh yaiku U, I, U lan O. Dene guru wilangan yaiku cacahe wanda utawa suku kata saben sak gatra tembang. Carane kanthi cara ngitung wanda utawa suku katane. Iki lho tuladhane. Ana ing gatra sepisan sekar gambuh ping catur iku carane ngitung guru wilangane yaiku sekar gambuh ping catur. Dadi guru wilangane gatra sepisan ana 7. Gatra sing nomor 2 carane ngitung yaiku kang cinatur polah kang kalantur. Guru wilangane ana 10. Gatra nomor 3 tanpa tutur katula-tula katali ana 12. Gatra nomor 4 kadaluwarsa katutuh ana 8. Dene gatra kang pungkasan kapatuh pan dadi awon. Guru wilangane ana 8. Dadi
Guru wilangane tembang macapat gambuh yaiku 7, 10, 12, 8, 8. Dadi bisa disimpulake paugerane tembang macapat gambuh yaiku guru gotrone ana 5, guru lagu lan guru wilangane yaiku 7U, 10U, 12I, 8U lan 8O. Nah, iku mau materi babagan paugerane tembang macapat gambuh. Carane nemtokake paugeran mau uga bisa dienggo ana ing tembang macapat liyane lho. Cukup semene materi babagan paugeran tembang macapat gambuh. Aja lali video iki di like, share, lan subscribe ya. Matur nuwun sing wis kersa mirsani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.